Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luwih apik. Senajan apik pasuryanmu, nanging ora subut karo kelakuanmu. Awale apik, nanging jebule tulung mentok. Moga Gusti bisa ngampuni polahmu. Tatanana uripmu, lan rasah nyampuri uripmu. Luputmu wis tak ampura, nanging isih gawe kesan ning ing donya. Ati sing ala bakal dadi anila yen kersa ngrubah ati sing reget dadi ati sing nirmala. Ati sing nirmala